Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jih, ingkang maringi salam mugi-mugi panjenengan sedaya para penonton dipun berkahi rezekine ingkang kathah. Nggih, nuwun sewu dumateng sedaya para sutresna budaya. Dene anggenipun panjenengan Bapak Basori nika ngawontenaken payatan hiburan ebek sak dinten. Iki menika sampun dipun lebari utawi dipun tanggapaken ebek nggih. Lah saking supertani pun manipun Bapak Basori nika ngantos dipun ganjar sesakit alhamdulillah dene panjenengan Bapak Basori nika dinten samnika sampun sehat waras. Nah, dinten samnika kalaksanan dipun tanggapaken ebek. Nggih menika ebekipun saking Sekar Sari Budaya ingkang mijil saking dusun Kali Kidang grupunipun Kali Pasung ingkang dipun panjenengani wontenipun Mas Narun kali Mas Dikun nggih. Mugi-mugi kaseksen kalian kupat luar janur kuning yang mengku tegas sedoyo kalepatenipun Bapak Basori dinten samnika mugi-mugi dipun ngapuri utawi dipun ngapurane dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma lan dipun sekseni malikane dinten pitur anggap gangsal sasi rolas windu sekawan samnika sampun anekseni nadaripun Bapak Basori sakeluarga. Lan dipun sekseni kali kiblat sekawan kali mepancer samnika sampun anekseni nadaripun Bapak Basori. Alang kabura ing toya agung alaili kabura ing toya muni ilang sukertane dari seger warase moga-moga sing lancar rezekine. Allahumma Allahu akbar. Janotor tambahku yati we
jalma arato. Jalma ratu pujangga kang jare pendu. Masjid Demak Pawitan Bau Wali Songo Kang Anggit Waya Masjid Demak Pawitan Sami Are are ai ai yo Ore sama kang anggit raya ai ai yo Manungsa kinambah